gak ngelak. Mek ping telu iki kan. Ijek nang iki. Aku lek ndas. Iki nang dia lho. Ndas iki kok lesu. Yo kene iki ana ta? Oh, ndas iki kok lesu kok sa. Ki ana nang ndas e. Yo kene wae nek. Aduh. Wis mata ki wae. Mbok kira nang sapa ki? Menegri aji mumpung gratisan gratisan aji mumpung